Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki ketoke kok tetep wuk nek. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kacandra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Ati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetlika. Ketoke ngapusi nek iki, Tru. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setrika? Aduh. Nggonaku ditombak dadaku. Aduh, nggonaku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak. Dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapane, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipala sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning Kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya, kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakose Ibu Merti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik! Rasa tak cemplungke mo, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung plotroke kathraku. Kok dadak nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mateng kok. Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethok ilate bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wudan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Gane wong nginjen. Aduh.
Ngopo kok aduh? Aku kulina. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ya. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk? Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iku wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, wis sok nginjeni ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Juapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok ya ono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wewek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jama-jama iki ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanono. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Nen bermiarsu. Ana wae lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula pukulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem kulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita, Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih lawan titahe kuwi kleru. Nggih, Pukulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen
yen ora apa-apa. Ngelingana satriya Wiratamtama. Kebat kita tut wuntat kan laku Janta Ulun munggah ana ing Ngundarandir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten parampulun kula natun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jara. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur sak goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti. Kalasan. Ngundarandir Bawana. Melu ya, Truk? Mabura. Kekugek sadolita. Mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Oh, pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak diopak sisan ora. Sabar Lurung. Anake Semar iki karo awake dhewe ra ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, wa? Aku suwita ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung ki dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adikku lanang. Merga bapakmu wira adikku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Wak. Ya saora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku iki tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae. Ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus.
Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karangkadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karangkadempel. Pokoke nggonamu mbok. Iya. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggali kawula masyarakat sak Karangkadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Men? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi nyilik ngampil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayetna samuriris Mar piye Kang Togog ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar. Nek ke Pak Dene kok torong. Nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih. Nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu Karangkadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karangkadempel karo mbilung reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anak nendi ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung yaene kok nganti urung madang. Pak De mbulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Sono Paranono. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru.
Kuwi ana sing abang barang kuwi. Ning kene 100 Pak Ji. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasaku kan gurung tak derekke Pak. Gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kanca. Yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Ya. Kati arunaning kaswase Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Petro wonten dawuh Bukulun. Aja kaget ulun ingkang miturung kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing kawah Candra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Pukulun Sanghyang Bathara Menang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem ulun ingkang miturung kelawan jeneng kita saka kawah Candra Dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Dene Paduka Hyang Adi Pukulun Sanghyang Bathara Menang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya iki. Lho. Pukulun, Pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petro ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Tru Ardina Iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki, Tru iki kayangan cangkeme sing apik lho, Tru. Soale kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau terus. Grumbyeng. Ngerti metu, pecungul. Suapan. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punape? Pukulun. Kula namung mboten sengaja, Pukulun. Iya, Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani iki ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sanghyang Bathara Menang. Merga ulun darbi Wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa ana kawan Petruk? Merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu, Tru. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun?
yen kita nampa wahyu nelangsa utama sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelangsa kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan wahyu mboten patheken. Mane entuk wahyu nelangsa utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding wahyu pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik wahyu pamong sejati iki Panakawan Petro. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tula mengaten kula namung kantun nderek pukulun monggo ratri maringaken mara gage tampanana Panakawan Petro. Dewa-dewa Sukata. Wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip-klip-klip-klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, yes iki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula lajeng. Sik, Truk. Iki gledhekane liwatne. Heeh. Kok wirawin iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sawetara Lurah Bagong. Satring Madukara miwah satring Jodipati dadya kaget kadrakasan Lurah Petruk kantong bolong wau. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diampot kae ngene.
Panakawan. Wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu, ya. Arjuna wonten maring dawuh pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga pangabekti kula kunjuk pukulun. Durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak juk. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora Jawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja saprapta kita Werkudara. Sapi ayuane kawidadan der ing sapi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono, Gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mingat. Kita ulun utus mekaten pukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti. Kakekku ora budal numpak. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Jlamprong kok jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitira mekaten pukulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru non ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang ki. Gawu Gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu mergo pegaweanku kuwi ora baeng-baeng. Adu arep karo pulun Sang Hyang Bathara Guru Kakek Wenang. Iya, ulun pangestone kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jaluk pamit. Wah, tak matek aji bantuk Bathara. Brahma Kumbar. Jaluk pamit Kakek Wenang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk kawin. Rasido. Mudar ora. Asem iki kecemplung ya. Bang Wangaruna kadinetrane nganggo rapuh rengkani kara sageter kene donganing kung lir wowo sing pini panca pepetoking ayamana guru aku sing teka. Oh, Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng Kakang Ismaya ya. Wonten menapa Kakang dene jeng andika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayewangan? Nanjihke karo anak-anakku sakarone. Atmajanipun Kakang Semar ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi. Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayewangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayewangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra.
sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candradimuka. Weh, lah kok iso piye kuwi? Oh. Suram Tiwankara kinggelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sak karone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo Bagong? Oh. Mastu nama Sidam Skaring Bawana langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggihan mekaten mulut kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Werkudara padha raja sak prapta kita Werkudara padha raja sak prapta kita. Guru kakekku aku aturake basaku atur iya Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana tak gegem tak unyet-unyet apa ta wigatine jeneng kita sowan Ngabiyantara Bul tembang ngrawat-rawat bin tombok bakul sinambi wara Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panginggaring-garing penggalih para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika Panakawan kula Petruk kaliyan Bagong nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel pukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh Panakawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi yo Bathara Guru kakekku mulake waksulana pitakonku Petruk karo Bagong endi
nek pancen Bathara Guru ra iso menehi keterangan liwat surat keterangan sing ditandhatane karo Pak Duko. Aku ora trimake. Arjuna wonten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Pukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Ojo atun bisa. Apa kuwi jenenge? Ojo atun bisa nyucuk. Ngucap Kang, ngucap. Dadak aku liwat bakal marsal karo dadi bae. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kupinge kudu presake. Ora krungu omongane ting Arjuna wonten paring adhawuh, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Bareng Paduka Pukulun. Kita ulun Jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungaken ing Kawah Candradimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Ora ono babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi Paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi Paduka Pukulun boten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilanana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek kampung nek kayangan. Wah, mau udet-udet. Kuku Pancaraka mbok dadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kalian panjenengan ulun, kita malah keluputan. Ora perdilu. Kakang Mas, piye? Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangendika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo ngene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka, guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane katiku mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara.
dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krungu wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumana musik, ora panik aku kejaba mung tumpukaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kula mboten saged nyirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Kutira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Ku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat iki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok.
Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron Gareng anu Petruk karo Bagong mati neng kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmek kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing Kaywangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan Kayangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil, lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya, sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Kula lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo dalan-dalanku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng Kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene.
Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan Mbelani Petruk lawan Bagong. Ngris cemplungaken kacondrim kuwang semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow. Wow, jengkulmu mlocot ora. Gawe Werkudara glelenge ora jamak. Ora lho, tak ajar dhewe-dhewe kok. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang.